Halo, ketemu lagi bersama Kui di Urip Bonus Channel. Hari ini Selasa 11 Maret 2025. Siang ini semoga Tuhan Yang Maha Esa senantiasa memberikan barokah dan hidayahnya kepada kita semua berupa kesehatan, kesejahteraan dan kebahagiaan untuk kita semua, untuk kita sekeluarga. Amin. Dan tetap Gedabrus bersama Urip Bonus Channel. Sedulur Urip Bonus Channel dimanapun Anda berada yang saya cintai, marhaban ya Ramadan. Sedikit kita mengulas masalah. Kemarin kita membincang Mas Daru Akbar yang beli gamelan atau karawitan baru, gamelan ya. Nah, sekarang saya mempunyai video pertunjukannya Mas Daru Akbar ini di Pagu Kediri beberapa minggu lalu. Nah, ketika Mas Daru Akbar ini limbuan, disinilah nampak Akbar sahalamnya. Jadi dalam limbuan tersebut Mas Daru ini antara limbuk dan cangik itu berkomunikasi yang menurut saya luar biasa sekali. Jos. Jadi menceritakan tentang falsafah dan filosofi orang Jawa, falsafah tata krama, unggah-ungguh dan lain-lainnya. Nah, ini metu Akbar salami. Ya maklum, beliaunya ngendikan seperti itu. Mas Daru itu kan teraik kiai, jadi apa yang disampaikan itu selalu religiusnya nampak banget. Nah, kata-kata religius tersebut dikolaborasikan dengan keadaan saat ini. Kalau mendengar limbuan dan cangik itu, seakan-akan saya mendengar ceritanya Pak Kiai, saya berhadapan dengan Pak Kiai. Ya ngono wi. Jadi apa yang disampaikan itu penuh dengan tuntunan. Biyuh. Wajar sekali kalau tontonan itu selain menjadi hiburan juga menjadi tuntunan. Jadi tontonan itu wayang kulit itu selain menjadi hiburan, tapi juga menjadi tuntunan dalam kehidupan. Seperti yang disampaikan Mas Daru Akbar itu. Ngali. Jadi ketika saya ketemu Mas Daru di kafe beberapa bulan lalu itu, tak guyon aja nih. Mas, sampean itu selain dalang, sajane CV jenengan, biografi jenengan itu kan terah kiai gitu. Dijawab Mas Daru Akbar, nggih kong. Berarti aku nyelok jenengan Gus nih iso nih. Guyu kawaklen. Tak celok Gus guyu kawaklen Mas Daru. Kalau melihat runtut seperti itu, karena apa? Kakek dan buyutnya Mas Daru Akbar ini kiai semua. Sehingga di atasnya Mas Daru Akbar kan Pak Barok. Pak Barok itu bapaknya Pak Barok itu kiai. Nah, berarti kan Mas Akbar ini bisa dipanggil Gus. Ketika menceritakan atau komunikasi antara limbuk dan cangik yang dengan bahasanya bahasa kiai tapi milenial. Nah, seperti ini. Kalau saya mengatakan bahwa
itu merupakan iku cak jane gandalang yo. Ceramah mau balik yo. Wajar. Tapi setiap dalang sebetulnya seperti itu. Ketika adegan lembuan atau adegan goro-goro Semar Gareng Petruk, disitulah dibuat dakwah, dibuat siar. Sekaligus kalau sebelumnya kan dalam cerita wayang kan ceritanya hiburan dan cerita wayang ya. Tapi ketika memasuki season lembuan atau goro-goro, para dalang ini menggunakan kesempatan tersebut, jeda tersebut atau season tersebut menjadi siar atau menjadi hiburan. Wajar. Jadi biasanya kalau di lembuan tuh pada umumnya dibuat hiburan pure hiburan. Dibuat dikolaborasikan dengan campur sari, dikolaborasikan dengan musik, dikolaborasikan dengan bintang tamu dan lain-lainnya. Namun ciri khasnya Mas Daru ini panggah wong yo putune kiai. Jadi saat durung masuk hiburan ngoceh sih deh. Ngoceh dhisik masalah keagamaan religiusnya ditonjolkan. Salut. Baru setelah dia puas mengeluarkan gembolan hatinya dalam siar atau dakwah tadi, baru masuk ke sesi hiburan. Atau begitu pelembuan dibuat puisi-puisi yang kegundahan hatinya. Ya pernah. Jadi puisi-puisi kegundahan hatinya biasanya diton nih. Saya sudah hafal nih pertunjukannya Mas Daru Akbar nih. Saat awal Pambuko itu solo pertama itu biasanya dia menggunakan bahasa puisi. Sastranya dikeluarkan semua di situ. Kadang terkait dengan lingkungan sekitar situ, kadang terkait dengan hatinya. Pernah satu kali cerita apa pertunjukan di mana gitu, pertunjukan awal tuh ceritanya pengalaman dia sing sakit hati sing murung mupom kira-kira itu pernah saya amati itu. Kemudian juga ketika setelah Purwoko tadi menceritakan puisi-puisi yang bagus, baru masuk ke lembuan. Dan di lembuan tersebut biasanya Mas Daru Akbar ini juga membawa pesan tentang ya selain seni, budaya, agama, sosial dan lainnya secara umum, dia juga membawa pesan-pesan moral kepada lingkungan sekitar situ. Jadi ini pesanan request dari Sing Kagungan Kersa. Satu contoh misalnya kemarin main di Desa Pagu, akhirnya diceritakan, diuraikan Pagu, P apa, A apa, G apa. Nah ini kan merupakan prolog dari acara limbukan tersebut, baru masuk ke season hiburan atau menghadirkan bintang tamu. Nah, kemarin di Pagu itu ada beberapa bintang tamu juga lucu juga. Di antaranya ada Mbak Hani, orangnya cantik. Jadi pacarnya Mas Badar. Jari ini kibah lagi kue mulai jari. Terus ada Mindul itu yang pernah ngetren di seorang penyanyi dangdut dari salah satu YouTuber. Terhadap Samirin itu juga pelawak. Dan juga ada Victor yang bertubuh mini. Nah, dalam pertunjukan itu tersebut sudah seperti biasanya lah, bla-bla seperti itu. Dan sekali lagi, saya tertarik sekali jika Mas Daru Akbar ini membicarakan tentang siar-siar yang seperti itu. Satu tadi. Terima kasih. Sampai di sini dulu. Mungkin penjenengan bisa apa yang saya sampaikan tuh ini yang saya maksud seperti ini. Pada malam hari ini, wah hebat luar biasa. Ambekan sawetara leren luwih dhisik ya nduk ngestokke dawuhmu mak.
sadurunge matur akeh-akeh kang sarta lelagon kang maneka warna nggih luwih dhisik ayo anakku limbuk tak kanthi ngucapake rasa syukur konjuk marang Gusti kang murbeng dumadi Gusti Allah Subhanahu wa taala Tuhan yang Maha Esa yang widiwasa ngono ya Mak sebab apa yung sebab Gusti kang murbeng dumadi sih malimbarake berkah lan nikmate wujude nikmat sehat nikmat sempat nikmat iman mokal tanpa nikmating pangeran aku kang sarta anakku limbuk bisa manunggal kang sarta tetunggalan ana ing adicara bengi iki ngono ya Mak iya ngestokke dawuh banjur bengi iki adicarane apa Mak adicarane apa ya ngene iki acarane tidak lain dan tidak bukan ya kuwi bersih desa kang kagelar dening para warga masyarakat ingkang lenggah mapan ana ing Desa Pagu Kecamatan Pagu Kadipaten Kediri ngono nggih bersih desa sing dadi adicarane bersih desa ana sing ngarani nyadranan ana uga sing ngarani sedekah bumi iya bersih desa bersih kuwi resik desa wis ngarani ora mung ngresiki desane sing sipate lair ning ayo ngresiki batine ngono bersih desa sing kagelar setahun pisan minangka sarana ajang introspeksi diri ngono ya Mak nggih menawa duweni kaluputan karo tangga teparo ayo padha-padha nyuwun ngapura mula acara bersih desa iki sing maune ra tau kumpul tanggane dadi gelem kumpul karo tanggane merga adicara bersih desa kuwi kena kanggo ajang silaturahmi ngraketake tali ning paseduluran ngono ya Mak dawe ngagama pungkasan wis ngandharke nduk piye sok sapa sing seneng nyambung tali silaturahmi njembarke tali paseduluran fa insyaallah bakal didawake umure dijembarke rezekine Allahumma amin amin ya rabbal alamin nggih ya nggih saiki aku bakal takon babakan apa nduk tradisi kaya bersih desa utawa ana sing ngarani nyadranan ana maneh sing ngarani sedekah bumi tradisi kaya mangkene iki jane cengkah karo agama apa ora to Mak yen rumangsaku ora kok nduk ora merga wis pilah ing antaraning agama lan tradisi nah agama kuwi dhewe ya kapirang utawa terbagi cacah loro nggih cacah loro agama terbagi cacah loro kuwi mau apa wae Mak agama kapirang cacah loro ya kuwi siji tuntunan ingkang angka loro tatanan tuntunan lan tatanan yen tuntunan kuwi paugerane awake dhewe anggone manembah marang sing gawe urip utawa tembunge agama hablum minallah ngono lah yen tatanan kuwi paugeran piye carane awake dhewe tumindak becik ana ing pasrawungan utawa bersosialisasi ngono tembunge agama hablum minanas ngono srawung padha karo umating Gusti Allah Subhanahu wa taala iya yung iya nggih lah yen tradisi kuwi dhewe kuwi duweni teges adat sing lestari diatur lumantar tutur ngono dadi adicara bersih desa utawa nyadranan utawa sedekah bumi ngene iki kalebu tradisi yo Mak ayo no watone tradisi kuwi mau ora tabrakan karo angger-anggering agama tak kira ora ana eleke kok nduk ngono nggih wong dasare tradisi kuwi iki tinggalane para leluhur lan pepundhene awake dhewe sing bersifat positif iya nggih
Lah saiki piye carane aku karo Limbuk sing dadi generasi penerus wajib nerusake nguri-nguri Kang Sarta ngurip-urip wujude tradisi kuwi mau. Oh ngono ya Mak. Mula aku arep meling marang anakku Limbuk. Meling babakan apa Mak? Zaman sing saya maju kaya mangkene awake dhewe harus bisa memposisikan diri yen to agama budaya adat kuwi beda ning bedane kabeh mau malah menjadi kekuatan negara kita, negara Indonesia yang diikat dengan kalimat Bhinneka Tunggal Ika Tadhana Dharma Mangruwah. Oh ngono ya Mak. Iya yang iya mula kadang kala yen ana sing kandha wayangan utawa bersih desa kuwi haram, bersih desa wayangan kuwi musyrik, wayangan bersih desa kuwi bid'ah. Iya, kuwi perlu dilungguhne lan digenahke. Kok ngono? Krana apa, Nduk? Akeh sing padha ngendikake wayangan kuwi ora mung tontonan, ning isine wayangan uga ana tuntunan kang kebak ing tatanan. Oh ngono. Tontonan kena kanggo sarana hiburan. Iya. Tuntunan mbuh kuwi dalange sapa, tanggapane pira, nek tanggapane ngendi, kuwi jroning lakon-lakon wayang mesti ana tuntunan sing becik. Oh sing iso dipetik dan diambil hikmahnya. Ngono Mak. Tembunge agama ngandharake amar makruf nahi mungkar, amar tindakno makruf perkara sing becik, nahi cegah mungkar perkara sing ala. Oh ngono ha. Tembunge Jawa Sura dira jayane ngerat suh brasta tekaping ulah Darmastuti. Sapa sing disi ala ing kono wahyune bakal sirna, nandur ngunduh utang nyaur nyilih balekake sing gawe bakale nganggo. Oh ngono. Iya. Ngono kok ana sing ngarani wayang kuwi haram. Mongko nyuwun sewu, Nduk. Piye? Kadang kala sing ngomong ngono kuwi ora belajar babakan sejarah Nusantara. Sejarah penyebaran agama Islam ana ing Nusantara biyen kuwi ya nganggo media wayang kulit. Oh ngono ha. Sing kersa ndalang jaman semono ora ana liya Jeng Sunan Kalijaga. Ngono ya Mak. Jeng Sunan Kalijaga nalika ndalang ana ing alun-alun Demak yen ora kleru. Nggih. Sapa sing nonton wayang kudu ngucap 2 kalimat syahadat, asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Oh ngono ha. Dengan demikian wong nonton wayang biyen secara otomatis masuk ke agama Islam. Oh ngono ha. Dadi nek enek wong Islam dhewe kok ora seneng karo wayang, ngaromke wayang, padha karo wong kuwi dolane kurang adoh, kancane kurang akeh, kopine kurang kental. Kopine dalange ndi kok rung metu iki ya. Iya. Kopi karo rokoke blas ra metu. Kecut aku ya. Ya. Layam. Ngono ya Mak. Mula ora lali ngaturke panuwun. Kunjuk sapa wae Mak. Kunjuk marang pepundhenku Bapak Kepala Desa Kalengganing Desa Pagu, Pak Lurah. Bapak Sofiuddin. Oh ngono nggih. Kang Sarta Ketua Panitia Pak Kisra. Iya. Kang Sarta ora lali Bu Carik. Oh ngono. Sing bot repot ngadani adicara wayangan ana ing bengi iki. Nggih. Bu Hedi. Bu Yedi Sri Wuryani yen ora kleru. Nggih. Lan sedaya panitia, sedaya ingkang wis ikut andil lumadining adicara bengi iki. Uga ora lali ngaturke panuwun kang tanpa pepindhan kunjuk marang kabeh warga masyarakat kang mapan ana ing Desa Pagu, kang wis maringi kapercayan marang awake dhewe sakanca anggone paring lelipur ana ing adicara bengi iki ya Mak. Iya Nduk. Iya.
Mula awake dhewe sowan ana ning kene, awake dhewe wis mulai ditresnani karo para warga masyarakat ana ing Laladan Kediri. Oh ngono. Awake dhewe sowan ana ing Kediri dan sekitarna ora mung ngemungake bengi iki, ana maneh jadwale ana. Kapan meneh sowan utawa pentas ana ing daerah Kediri. Yen ora kleru tanggal 19 Juli. Oh ngono. Awake dhewe uga wayangan ana ing Desa Mlancu Kandangan Kediri. Oh ngono. Arah Malang kuwi. Urung rampung disusul meneh tanggal 17 Juli. Oh ngono. Ana ngendi? Ana daerah ngendi? Ana ing Jambu Kayen Kediri. Oh ngono. Heeh. Nek pengen pentas sing spektakuler meneh, tanggal 24 Agustus do nontono ning ngendi? Kurgan Purwosari Bojonegoro. Nonton wayang para minggat jane. Layam. Wah, luar biasa. Desa Pagu sing dadi jenenge. Oh ngono, ha. Asma Kinarya Japa. Oh ngono, ha. Nama membawa doa, ya. Asma ki mesti ana donga-donga sing mengku werdi sing apik, werdi sing becik, upama diunceki. Desa Pagu, PAGU. Persatuan dan kesatuan selalu dijunjung oleh masyarakat Desa Pagu untuk mewujudkan Desa Pagu lebih maju dari tahun-tahun sebelumnya. Oh ya, kuwi PP disusul AA. Allah Subhanahu wa taala muga-muga ngijabahi apa wae sing dadi panyuwunane warga Desa Pagu dadi desa sing baldatun thayyibatun warabun ghafur. Oh ngono. Bar A disusul G. Guyub rukune para warga masyarakat patut ditiru. Desa Pagu dadi tolok ukur untuk desa-desa yang lain. Oh ngono ya Mak. Sing terakhir ya kuwi U. Umume bersih desa nanggap wayang. Bengi iki dalange Den Akbar saka Nganjuk. Wong ganteng regane wayangan murah tur kenek dicicil. Lah iki lho. Wong ngono. Pagu wis mbok artekne, Pagu wis tak artekne. Aku iki tau nduk, tau piye? Aku iki tau pentas ning daerah Blitar. Desane ya tak onceki jenenge, desane ya tak artekne, singkatan-singkatane tak artikan secara baik dan benar. Bareng ngono nduk, aku pentas ning Blitar desane kuwi tak artekne. Weh, lurahe terharu maklum ngekeki 3 juta. Kuwi nek ning Blitar, mbok nek ning kene. Ayo. Sedulur Urip Bonus Channel dimanapun Anda berada yang saya cintai, itu tadi tausiah dari Mas Daru Akbar. Ayo, jadi membuktikan bahwa asma Kinarya Japa, jadi asmane Mas Daru Akbar itu Raden Mas Akbar Shah Alam. Melihat nama saja kan sudah kesantrian tuh, apa? Nyantri banget. Nah, ketika dia menyampaikan tausiahnya dalam limbuan tersebut, nah itu Akbarim itu. Terima kasih atas perhatiannya. Sampai ketemu dan jangan lupa tetap bahagia bersama gue. NKRI harga mati. Mari kita kawal dinamika dan demokrasi Indonesia ini bersama Urip Bonus berdasarkan fakta, logika dan analisa. Salam. UB Channel, enteng berisi, jaga NKRI. Gedabus bersama UB Channel.